Nek kowe lunga adoh, nek cedhak mono aku iso marani, nek adoh neng tanah sebrang. Mongko sing jeneng tanah sebrang iki mesti ngliwati laut. Aku ora iso tekan kono nek nganti aku kangen karo kowe piye, Gong? Ah ah ah. Mbok yo dipikir to, Gong. Aku kelangan nek kowe lunga ki. Sepi mengko karang kadempel. Mongko nom-noman do tekan kene iki mesti do seneng karo kowe. Do ngejak gojek karo kowe. Nek kowe ora ana, ora ana sing iso ngladeni nom-noman. Ah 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 ah. Dipikir to, Gong. Iki kok kaya nunggoni wong lara to iki. Semar nangis, Gareng nangis, Petruk nangis. Ngene lho, Pak. Wong kuwi aja monopoli. Apa, Kang? Monopoli. Kok monopoli? Ajek kuwi lho, monoton. Monopoli. Wong kuwi aja monoton. Aku ki mung tok nang sawah, apa sateruse aku kon nang sawah? Heeh. Sateruse aku kon ngluku sawah. Nggawa kebo tekan sawah. Mongko aku anggere nggawa kebo ki tangga-tangga do ora iso mbedake antarane aku karo kebo. Engko ndak aku ora ndek apa-apa. Bagong nang paran dadi wong mukti, dadi wong sugih, iso mulyake wong tuwa. Ngono ya, Pak? Iya, iya. Heeh. Wis ikhlas, ikhlas, ikhlas. Wis nek ikhlas titip bojoku, mantumu kae. Iya, iya, mantuku sing mentel dhewe. Ning ora tok tresnani to, Pak? Sing jeneng karo mantu iki aku ki tresnane ora. Apa aku tak turu nggonmu? Wah. Aku njur nekat sumir ora. Ming titipi mantu kok arep turu nggone Bagong. Tak gula wentahe mantumu. Putuku ya tak gula wentahe sing apik-apik. Nah, ngono karo putu kok. Kesok dikeki dit. Iya, iya, heeh. Wis ya, Reng. Aku lunga ya, Reng. Ah ah. Ah ah. Aku arep bakale kangen karo kowe, Gong. Ah ah ah. Wes, wes, rasa nangis. Sesuk nek aku dadi wong sugih, kowe langsung tak tukoke terbelo. Kowe ora ngono, Gong, iki serius aku kelangan tenan kowe ya. Sok nganu ya, Gong, sok menehi kabar ya cah bagus. Mesti, rasa kuwatir. Aku mesti kirim layang. Engko nek kira-kira kowe sugih, kowe tak tukoke sama smartphone. Kuwi lho, telepon. Telepon genggam. Ya, dadi awake dhewe iso omong-omongan. Engko tak tukoke sing apa jenenge iki Android. Atau soalnya ngono aku senang paran semasa Covid-16 iki. Covid-19. 19 wis dienggo puyer. Oh ya wis. Covid-16 iki kowe karo aku isane ming pikol. Wah pikol. Petro aku njaluk pamit ya, Tru. Iya. Semar iki sedih kok ya isih iso mbanyol ya, Tru. Dhewe ya ora ngerti kok. Wis ora kurang lehku ngandani karo kowe. Jejering wong tuwa ya ora bedak-bedake antarane anak siji lan sijine. Gareng ya tak nehi sawah, Petruk ya tak nehi lemah, kowe ya tak nehi sawah. Supaya mbok olah sawah mau iso dadi dadi srana pangupa boga. Omah ya tak wenehi ora ketang ming cilik. Gareng ya tak paringi, Petruk ya tak wenehi. Kowe ya tak wenehi. Paribasan jeneng anak mono mung nglungguhi klasa gumelar sing gelar sing babat-babat wong tuwa. Aja nganti ngilang-ilangke karo jenenge wong tuwa ingkang kudu iso muktekake kelawan anak. Ning kok kowe puguh arep lunga, tembungmu kowe arep merantai. Ngawur ta, Bapak. Merantau. Iya, arep merantau ning tanah seberang. Iya to nek kowe engko kuwi neng kono kuwi bejo. Wong sing jeneng wong urip kuwi wong pinter kalah karo wong bejo. Wong wasis kalah karo wong bejo. Nek ora bejo kowe tekan kono malah uripmu keserakat. Sing arep tok sambati sapa? Ora duwe sanak sedulur, ora duwe kanca, kudu babat-babat saka kowe golek srawung kiwa tengen nganti srawungmu jembar wekasan kowe entuk pegawean kuwi ora gampang, Bagong. Nggonku nangis ki ora nangisi lungamu ning bakale nangisi kahananmu eneng kono lho, Le. Bapak ora iso apa-apa. Nganti kowe sesuk sambat arep sambat sapa? Ora ketang mung lawuh uyah ning nek kumpul kuwi dadine ya ayem pikire ora kok pisah-pisah. Saya nek nganti ngerti bendaramu Pandhawa engko dikira Semar kuwi mbedak-mbedake anak-anake. Nek Gareng Petruk tak mban cindhe, nek kowe tak mban siladan rak ora prayoga to, Bagong. Pikiren ya bojomu tok tinggal. Anakmu ya tok tinggal sik makani sapa, Bagong? Pikiran to, Gong. Aku ki ya kelangan nek kowe ora ana ki terus iso sing dijak mbat-mbatan rembukan omong-omongan sapa. Nek kowe lunga adoh, nek cedhak mono aku iso marani, nek adoh neng tanah sebrang. Mongko sing jeneng tanah sebrang iki mesti ngliwati laut. Aku ora iso tekan kono nek nganti aku kangen karo kowe piye, Gong? Mbok yo dipikir to, Gong. Aku kelangan nek kowe lunga ki. Sepi mengko karang kadempel. Mongko nom-noman do tekan kene iki mesti do seneng karo kowe. Do ngejak gojek karo kowe. Nek kowe ora ana, ora ana sing iso ngladeni nom-noman. Dipikir to, Gong. Iki kok kaya nunggoni wong lara to iki. Semar nangis, Gareng nangis, Petruk nangis. Ngene lho, Pak. Wong kuwi aja monopoli. Apa, Kang? Monopoli. Kok monopoli? Ajek kuwi lho, monoton. Monopoli. Wong kuwi aja monoton. Aku ki mung tok nang sawah, apa sateruse aku kon nang sawah? Heeh. Sateruse aku kon ngluku sawah. Nggawa kebo tekan sawah. Mongko aku anggere nggawa kebo ki tangga-tangga do ora iso mbedake antarane aku karo kebo. Wis. Piye? Ngene, Pak. Aku lunga kuwi aku ora ninggal kowe, ora ninggal Gareng, ora ninggal Petruk. Aku golek apa jenenge kuwi kamukten kanthi caraku dhewe. Justru aku lunga ngene bapak kudune bangga. Bapak kudune anu jenenge atine bombong. Anakku gelem ninggal wong tuwa, golek pepadhange ati, golek kamukten, golek derajat pangkat. Upama sesuk aku nang paran ki sugih, aku tekan kene bapak tak gaweke omah, Gareng tak gaweke omah, Petro tak gaweke jugangan. Mbok sing apik le omong le ora. Ngono lho. Dadi aku ora tergantung karo bapak. Aku ya isen ameng isane meng nyadong karo bapak. Bagong kae nggarap sawah jembar. Ha iso wae meng kari nggarap. Wong kae dheke bapakne lek ngekeki bapakne kuping ki panas Pak krungu kaya ngono kuwi. Aku bangga nek aku iso justru aku lunga mulih bapak tak tukoke lemah, Gareng tak tukoke lemah, Petro tak tukoke lemah. Dadi garap kuwi jenenge anak sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Mendem kok menjem. Ngono lho. Dadi lungaku iki aja do ditangisi. Kowe mestine kudu bombong. Gareng ya bombong, Petro ya bombong. Ngono? Lah nek nganti kowe nang paran kuwi ora iso mukti. Hah? Kowe nang paran iso ora iso duwe dadi wong sing kecukupan. Kowe ning kono malah uripmu kuwi ora kepenak. Terus kowe ngapusi karo bapak. Ha. Kowe mulih mrene, saksuwene kowe neng kono neng paran adoh. Janjane kowe neng paran rekoso uripmu mung mergo kepengin gawe bombong atine bapak, kowe tekan ngomah, kowe nggawa kendaraan ning jane ming le nyewa. Ayo. Kowe nggawa bondo brana picis, lehmu utang saka kono tok go bali rene. Bareng tekan kono kowe mumet sirahe. Ngono kuwi akeh lho. Ngono kuwi pirang-pirang. Men dikira sukses. Nyewa kendaraan, niliki wong tuane. Lho Pak, kendaraan aku wis tuku roda papat. Ngono kuwi pirang-pirang. Lah apa aku tau ngapusi karo bapak? Saiki ngene. Nek aku nang paran ki engko mukti, aku mesti ngek kabar. Nek aku nang paran ki engko ngrekoso, tak kira aku wis kulino, Pak. Wong uripku ya ngrekoso tenan. Dadi nang kene ngrekoso, nang kono ngrekoso, kuwi padha wae. Nang kowe nang kono ora duwe kanca. Wah, Bagong ki golek kanca gampang, Bagong ki wong grapyak semanak. Ngono lho. Aku ki grapyak semanak tur seneng njupuk nggone wong liya. Dadi akeh kancane ra ketang dipolosi kek. Bar nangis kok guyu neng. Kowe iki nek omong sok aneh. Om golek kanca kok dadak dipolosi kek ora. Ngono lho, ora usah do ditangisi. Aku sowan bapak iki aku nyuwun berkah pangestu. Pangestune wong tuwa kuwi ndayani karo uripku. Aku nangis ki semelang nek tok jaluki dhuwit. Engko nek kowe njaluk sangu, mongko aku wis ora duwe tabuhan. Nabuh cengele kuwi apa? Tabungan kok tak. Heeh, tabungan. Wis entek tak nggo berdiam diri selama lockdown iki. Lockdown, lockdown iki. Wis tak nggo nutupi uripku. Wis nang ngono aku ora arep njaluk dhuwit. Ora, Pak, aku mung njaluk pangestu. Siji njaluk pangestu, loro saanane aku kek ana, Pak. Saanane ya ora ana. Ngono ya, Pak. Pangestune bapak wae tak pundi ana ing jejimat. Muga-muga dadi pusaka. Kowe aja lali Pak pendak salat ndongake aku. Iya, iya. Heeh. Heeh. Ngono ya. Muga-muga Bagong aja muni Bagong ning kono ora ana apa-apa. Engko ndak aku ora ndek apa-apa. Bagong nang paran dadi wong mukti, dadi wong sugih, iso mulyake wong tuwa. Ngono ya, Pak? Iya, iya. Heeh. Wis ikhlas, ikhlas, ikhlas. Wis nek ikhlas titip bojoku, mantumu kae. Iya, iya, mantuku sing mentel dhewe. Nek ora tok tresnani to, Pak? Sing jeneng karo mantu iki aku ki tresnane ora. Apa aku tak turu nggonmu? Wah. Aku njur nekat sumir ora. Ming titipi mantu kok arep turu nggone Bagong. Tak gula wentahe mantumu. Putuku ya tak gula wentahe sing apik-apik. Nah, ngono karo putu kok. Kesok dikeki dit. Iya, iya, heeh. Wis ya, Reng. Aku lunga ya, Reng. A a. A a. Aku arep bakale kangen karo kowe, Gong. A a a. Wes, wes, rasa nangis. Sesuk nek aku dadi wong sugih, kowe langsung tak tukoke terbelo. Kowe ora ngono, Gong, iki serius aku kelangan tenan kowe iki. Sok nganu ya, Gong, sok menehi kabar ya cah bagus. Mesti, rasa kuwatir. Aku mesti kirim layang. Engko nek kira-kira kowe sugih, kowe tak tukoke sama smartphone. Kuwi lho, telepon. Telepon genggam. Ya, dadi awake dhewe iso omong-omongan. Engko tak tukokke sing apa jenenge iki Android. Atau soalnya ngono aku nang paran semasa Covid-16 iki. Covid-19. 19 wis dienggo puyer. Oh ya wis. Covid-19 iki kowe karo aku isane ming pikol. Wah pikol. Petro aku njaluk pamit ya, Tru. Iya. Hati-hati ya, Gong. Heeh, wis rasa do nangis. Ngopo do nangis? Wong aku ki bakale ora arep mati kok. Arep mukti. Mula sangonono esem lan guyu. Aja tok sangoni apa jenenge iki? Air mancur. Air mata, air mata. Ya. Aku mangkat, rasa kuwatir. Wis pokoke digulawentah bapak ya. Titip adimu Ipe. Rasa nangis wong kowe tak titipi adimu Ipe senenge ra jama-jama kok. Ha ta. Sing mecahke gendeng kae kowe to. Wong pincang kok liwat gendeng. Ayo gendenge mlethek. Ora kaya wis sing ati-ati ya, Gong. Terus aku mangkat lunga aja ya, Truk. Sing ati-ati, Gong. Kene dirangkul sithik. Ora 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 ora. Ora ora wis ora ora ora. Iki nek ngrangkul mung njaluk dit. Ora ora. Ya saora-orane kowe adikku. Wis ora ora ora. Ngono ya, Pak. Aku tenan lunga iki ora bakal kok ora bali ning golek pepadange ati. Aku pengen dadi anak sing iso apa sembodo muktekke awakku dhewe tanpa pambiyantune bapak, tanpa peparinge bapak. Semareka den prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyani. Trisanya purnama sasi ing ong. Hati-hati ya, Tole. Srangumu wis cukup. Wis asli rasane ngoni wis. Wis tak dudahke celengan. Engko tulung tanggaku nek ana sing ngalok mentoke do ilang. Ijolana ya Pak, asline jujur wae tak colong tak nggo sangu. Wah. Ayo dane-danan tenan cah iki ora. Arep lunga kok nyolongi mentoke tanggane. Witekno nek ora ngono ndak ora entuk. Wis aku pamit ya, Pak. Ora kena nangis. Kudu sing tetek atine nek arep golek pepadange ati. Nyuwun pamit, Bapak. Sing ati-ati. Reng, aku mangkat ya, Reng. Oh tak seseli sutang cangkem. Hati-hati ya, Geng. Oh ya, terus aku pamit ya. Iya ya, Reng, sing ati. Ngono wae, tulung jagake omah bojoku. Aku engko nek wis mukti do tak kabari, rasa kuwatir, Pak. Sing ati-ati, Bagong. Wis ya, Truk. Oh ya, Reng. Ternyoh, Pak. Piye ya wis taun puluhan taun srawung kok. Malah wis ngabad-abad njuk ra ono Bagong ki rasane sepi, Pak. Wis. Sedina munggahing seminggu, seminggu dadi sesasi, setahun tansah ngadang-adang kabar Bagong. Muga-muga bocah kae entuk dalan sing padhang, entuk dalan sing becik. Lan nampa kabejan saka panguwasaning dat sing purwingdat. Nggih, Pak. Ayo, ayo. Netepi kewajibane dhewe-dhewe Petruk lan kowe Gareng. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong wis tekan jabaning rangkah padukan Karang Kadempel. Tak sawang desaku. Desaku yang ku cinta, hujan hatiku. Neng piye-piyene kudu tak ikhlasake. Aku nek ora ngono ndak ora tumangkar pikirku wis. Tak nyebal ngalas ngarep iki. Engko nek tekan kutha terus mengkari ya saura-urane pirang kilo meneh wis tekan gisi ing samudra terus nyewa kapal mancing. Nyebrang supaya entuk kamukten nang pulau sebrang kono. Ora mung udek kumlek nang omah nang sawah nang omah nang sawah ndak ora ngudi kepinteran aku tenan. Apa-apa. Iki kok dadi aku tekan nang alas kok bingung, arep ngulon arep ngetan. Bareng aku ngenut karo krenteke ngati kok malah dalane mentok. Tekan ngarep grumbul. Wah, lah iki sing jeneng wong arep lunga merantau iki pancen godane ya akeh tenan. Nek ora tatak tangguh tanggon sing dadi pikire Bagong, ora bakal iso mukti aku selawase. Tobat, tobat. Nganti tekan semrene kok yu ora ana sing bantu karo aku, sing nulungi karo aku. Mongko sikilku saya abuh mergo kena racun ana ing tengahing alas kene. Kaki dewa, kaki dewa. Kula turi miturungi dhateng kula, tobat, tobat. Yen nganti ana wong sing mitulungi kelawan aku, yen wadon bakal tak pek sedulur. Yen lanang mbuh kaya ngapa wujude mesti bakal tak ladeni nganti temeka ning lahir batinku bakal tak tresnani. Mencurigakan. Neng alas kok ana swara, monggo suarane kaya bintang film Cina. Jan, wah nek ora kuat imanku iso kegodha perkara merantoku ming ora sida kelakon perkara wong wedok sing slamaning. Nek iki nek ora nengke apa ya kelakon wong wedok iki mati nang tengahing alas, wong ora ana wong kemliwer babar blas. Lah tobat, tobat lah kok dadi ana sing nyuwara. Mestine wae ana pawongan. Nuwun sewu panjenengan sinten mbok kula dipun tulungi, kula nuwun sewu panjenengan. Wah iki nek ora tak tulungi ora. Ana piyai putri kok klekaran ning dhuwur watu. Gek jarike diunggahke. Tangane menet-menet nggon pupu sing abing. Wabuh ta pupune. Gedhe cilik. Tobat, tobat. Nuwun sewu, mbok kula dipun tulungi. Nuwun sewu panjenengan sinten? Kula menika namung tiyang dusun sak pinggiring wana menika, nami kula pun Parjiwati. Parjiwati. Kula nika namung tiyang dusun. Waduh, wong wedok kok undang-undangane Parji. Ae ora apa? Ora indah babar blas. Nuwun sewu sukunipun kenging menapa? Tobat, tobat. Kala wau kula menika pados kajeng nanging dumatan mboten ngertos sangkan maranipun. Suku kula menika kecocok ri wonten saklebeting wana jebul ri kala wau mawa wisa saya dangu saya abuh kula mboten saged mlampah wangsul. Panjenengan sinten? Kula niki ndek namung tiyang dusun ning dusun kula tebih saking Karang Kadempel. Naminipun sinten? Rudi. Tobat, tobat. Rudi. Rudi Hartono. Menika olahragawan. Oh iya, Dik. Nami kula Bagong. Bagong, Mas Bagong. Nggih, Dik Parji. Lah terus kersanipun pripun? Mbok panjenengan menawi ngasta jamu menapa to wujudipun latri nambani dhateng kula. Nun sewu. Kula ajeng nambani ning kula kuwatir. Sababipun panjenengan kala wau ketingale ngedalaken upas. Lho. Upas sumpah niku lho. Upata. Ah, upata. Sapa sing iso nambani aku nek wedok tak pek sedulur, nek lanang tak pek bojo. Lah nun sewu kula niku pun duwe bojo lho. Tobat, tobat, menawi panjenengan kersa lho, menawi panjenengan kersa ning ya apa ya ora kersa. Nyatanipun kula menika wonten dusun, kula menika kembang dusun. Kula menika kembang desa. Kula menika kathah sanget ingkang badhe ngayonaken nom-noman menika sami kepleh-kepleh sedaya wonten ngajengan kula. Kepengin mengku garwa kaliyan kula menapa panjenengan mboten badhe. Menapa panjenengan badhe anduwa dhateng katresnan kula nek panjenengan saged nambani dhateng kula ya nambani wit durung kok ya wis anu ngrembug babakan sumpah lho, mbok ya ditambani sik. Engko nek wis ditambani nek mari ya piye rembuke kula nderek wong kula menika nuwun sewu, kula menika rondo. Wah. Robi, rondo. Putranipun dereng agungan. Kok iso sing kakung seda? Inggih, nalika semanten ngethok wit nang ketibanan kampakipun piyambak. Mesake. Jane edian tenan. Walah, rondo kembang. Inggih, inggih. Dos pundi? Kula griya sampun wonten. Menapa-menapa sampun wonten. Lan semah kula rumiyin menika tasih nilar mendo menika menawi mboten klentu kawan dasa gangsal. Wedhus 45. Inggih. Wah, kuwi nek sing arep dudu bungkek. Ah bakal iso makani kuwi. Lajeng lembunipun mbok menawi tasih 17. Sapi inggih, 17. Inggih. Sawah kula menika nuwun sewu menawi mboten klentu menika 8.000 hektar. Ngantos dipun sambataken tangga tepale. Wah, rondo sugih iki. Iki wae apa ya? Le merantau rasa adoh-adoh. Ngepek iki wae engko terus Petruk tak nehi 1000 meter. Bapak tak nehi 1000 meter wis aku wis dianggep sugih. Menika ugi langkung prayogi ning suku kula dipun tambani rumiyin, Ki Lurah Bagong dipun tambani rumiyin. Bismillah. Kula suwunke kalih sing gawe urip. Bagong kudu wong ampuh, Bagong kudu wong pinter. Ning mung dadi lantaran. Nek pancen Bagong ditampa karo sing gawe urip dadi lantaran waluyane sukunipun Dik Parji. Mugi-mugi saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Kula aturi monggo. menika jebul Piyai Wasis Mas Bagong Mbak Tobat nggadahi keprigelan inggih menika metek. Nyatanipun sareng kula dipun petek. Lajeng boten abuh saged kinarya lumampah. Sakitipun ical. Mbak Tobat wong sing kena ri nggon dhuwur dengkul kok le mijet ditekan dindi. Saluran, saluran. Ngaten nggih. Otot menika saged ugi sing lara nggon sirah, sing dipijet nggon jempol sikil. Niki wonten saluran pembuluh darah sing dumugi wonten ing kelapa, anu kepala. Niku saged waluya nirmala jati jali lemah mulya. Lah, pupu niku niku otote mapan wonten ing pangkal pupu. Mila mriku niku kudu diurut. Tobat, matur nuwun, Mas. Sami-sami, Dik. Lajeng sakmenika kados pundi? Kula netepi dhateng sumpah kula lho. Kula netepi dhateng sumpah kula. Panjenengan kersa kula ladosi. Wah, wis iki godha sing paling abot nang kene iki. Terus pundi? Kula menika nuwun sewu lho, Rondo Kembang. Wonten ing dusun sak pinggiring wana menika. Sinten sing mboten ngertos Rondo Parjiwati menika? Sedaya sampun sami kondang, ngumandang. Kathah sanget ing badhe ngayunaken dhateng kula ning kula menika mboten cocok, kula menika mboten mathuk, kula mboten gathuk. Kula niku eleke. Tobat, elek nyatane ya iso tetulung kalian kula lho. Wong sing jeneng wong gayuh utawa wong rabi menika mboten terus dumeh bagus. Bagus menika nek mboten saged golek sandang pangan nguntali baguse iku. Bener, heeh. Apa bendina tangi turu mung arep kon ngiling-ngiling rai. Apa bendina tangi turu mung kon mususi rai. Heeh. Mila tresna menika mboten babakan bagus menawa mboten nanging menika babakan ati. Atiku atimu. Leres. Ning saking menika Ki Lurah Bagong monggo nggih kersa nggih. Sik, sik, sik aja ngono, aja ngono. Aku iki dalam rangka prihatin. Prihatinku aku ninggal Karang Kadempel, aku merantau. Merantau, aku merantau. Inggih kok bola-bali. Engko ndak dikira lakone ora kuwi. Bagong dalam rangka merantau. Inggih. Lah badhe tindak dateng pundi? Ah sak karepku. Sak karepku engko aku tekan ngendi ngono. Amarga aku golek pepadhange ati, aku nek mung mandeg terus ngepek kowe, terus kowe duwe apa tinggalan saka bojomu pirang-pirang hektar sapi 18, wedhus 45, padha karo aku ora budidaya, padha karo aku mung ngepek kayamu. Tegese tresnaku ki tresna mirunggan, mergo aku ora tresna karo kowe ning tresna karo bandamu. Itu nonsen. Ndak masuk dalam kitabku. Inggih. Lajeng kersanipun kados pundi? Pokoke aku ora iso nek nampa kowe. Ning kula upami meksa, moh. Aku moh nek tak peksa. Tobat, kula terus nek panjenengan saged maluyakaken dhateng kula, kula nek ora diwaluyake Mas Bagong, kula teng mriki wis dipangan singa, dipangan macan. Nek ngerti ngono ngerti apa mau tak pangan kowe. Tobat, tobat. Panjenengan menika lho gecul kumarucul kula remen kula menika menawi gadah sema ingkang lucu ngaten menika kula seneng. Tertentu kemawon kula wonten griya menika mboten badhe bingung, mboten badhe susah mergo tansah digeculi dening Ki Lurah Bagong. Seta. Kono omongane ngono kuwi mencas-mencon ngono kuwi suwe-suwe aku iso jatuh bangun lho. Jatuh bangun aku mengejarmu. Tobat, suarane apike ra jamak-jamak. Bato, suarane kaya Katno. Biyen bekas anu penyekop. Kok penyekop? Sing tukang olah suara ki lho, penyanyi. Oh, penyanyi nganti penyekop. Kula nderek ora iso. Kula nderek ora iso. Wis menak nekat, malah kowe tak tegeli dhewe kowe pun. Aduh pukulan. Sesembahan kula pukulun pengayoman kula. Boten mboten ngertos sangkan paranipun jebul. Wanita menika panjalmanipun pukulun dewaning Bagong. Ong ila ing masti sidam. Karing bawana langgeng. Ulun Sang Hyang Bawor Sari. Inggih pukulun. Badhe menapa Bagong? Sayektine ulun memba wanita mau mung nyoba lawan jeneng kita. Jebolan teping tekad kita wis tekan lahir batin nggon kita bakal merantau ning tanah seberang. Nggih pukulun. Bagong aja kuwatir. Salaku jantara kita ulun ingkang bakal tansah ngawat-awati lan pestheke kita tekan papan kita merantau mengko bakal dadi wong kang mukti ngawibawa Nyakrawati Baudenda. Disuwawa iki. Ngandel ora. Ket tekan mlebu ngalas tekan tengah ngalas aku wis ndonga. Aja ketemu jerapah. Aja ketemu jerapah. Lah kok malah iki ketemu tapir. Monggo tapir ki irunge dawa banget. Aku semlang nek ngono-ngono. Aduh. Ngematke terus e. Gawe ilere nang nggon siung ki tetes-tetes kaya ngono. Wah, jan wis wis. Ning oke, oke lah. Kabeh tak anggep godha pangrencana. Wong kepengin mukti iki kudu wani mati. Pilihane mung werna loro, mukti apa mati. Wis, nek pancen Sang Hyang Pikulun Baworsari jangkung lakune Bagong mesti kena lara ning ora bakal tekaning pati. Ing Bagong kang minangka sasmitaning dewa. Ing ong macan. Macan iki oke ora masalah. Nek pancen kowe iso tata jalma kaya slamaing menungsa lumrah. Wis sapa kowe? Tak dhisiki pokoke. Takon karo aku, aku sing tunggu alas kene. Singa jalma. Dudu. Singa Sardula lupa. Dudu. Sardula mangsa jalma. Dudu. Kowe kok apal jeneng macan? Aku kerep ndalekke Ndara Janaka angger bar gara-gara ketemu macan. Aku apal karo jenenge macan. Kowe sapa? Aku Bagong. Kowe? Aku Singa Pratangga. Singa Pratangga? Iya, singa singaning Pratangga. Oh, lanyar jenenge. Seneng tenan aku lakon iki. Nyenengke pokoke. Gawe bunga. Iya. Kowe arep endi, Bagong? Arep lunga ning tanah seberang, kowe arep ngopo? Aku ingkang bakal mbalekake lakumu mergo aku entuk dawuhing dewa ki nen mbalekake lakumu. Rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung. Kaya apa aku sing tekaning pati? Nek pancen kowe arep mateni Bagong, arep balekke Bagong, luwung tok pateni mbak aku mulih wirang ora iso muktekke wong tuaku. Ning kosok baline, lena pangendamu tekok-tekok mungsuh Bagong sirna margalayu. Wah, untal malang. Ya untal, muja raja malang. Iya. Wes. Modar wes, sambat wae. Den gulung dening Ki Lurah Bagong wis ora wedi mati. Krana tekadipun ingkang badhe dumugi wonten papan ingkang tinuju. Nalika semanten Oyah Nayo Baskara titi mangsa ical wujuding sardula nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Narada. Wah. Weh, weh, hey, hey, hey. Wah, pukulan. Wonten menapa pukulun? Ah, perkencang warudayang pak pak pong pak pak pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe? Wis penak-penak dadi dewa kok dadak dadi macan barang. Ah, merga ulun goleki suwijining dewa ingkang nedheng owah pikire. Napa dewa niku iso ana sing edan? Ya iso wae. Dewa kayangan ki ana sing lagi ana owah pikire ya kuwi Bathara Bawarsari. Waduh. Wah, dewa kowe koclok. Apa kita ngerti? Ngerti ketemu aku ae. Muni wong wilahing Bagong tak awat-awati laku jantramu ngoten niku e. Wah, lah pancen senengane iki beda karo titah Bawarsari iki. Nek ora tak rangket tak jak bayi nang kayangan ora gawe-gawe geger jagat raya wis kita le mlunga saka Karang Kadempel lakonana dhewe aja njagake pengayomane Bawarsari. Ae dewa rada petuk kok kene. Ning sandangane wangun kaya satriya ya, kaya dewa tenan ning kok petuk. Ning saiki akeh sandangane iki ya ngleling ae ning. Rada owah kuwi ya pirang-pirang. Wis ora ana sing ngayomi karo aku, ora ana sing apa ya ngeker aku saka kadohan. Wis tekan kene iki mandheg sik rada sauntara. Aku tak mikir bacute lakon iki. Mula gara-gara sikik karo tak mikir engko endinge kepiye iki. Ya ya meres utek tenan tak teruske ah le mlaku ndak malah ora tekan-tekan gone mau. Laning kalangwan aglar wandan moncar tinon lir kekunang surem sorote tanpa padang glis wong kang munggel kawi pagedhonganing laku. Nalika semanten Lurah Bagongipun ilar Karang Kadempel wis ngancik 27 warsa wonten ing mapan wonten ing tanah Sabrang. Ki Lurah Bagong nalika semanten keparing ing Jawata wis dadi juragan. Wis sugih mblegedhu mangreh pinten-pinten para kawula wonten ing laladan tanah Sabrang. Nalika semanten wis magrong-magrong bali wis maning Ki Lurah Bagong. Semara remanguswa yo ngambreng kadi karunaning kasuwase dosang gandha wastrat maja ing Lasiron wonten dawuh. Piye kahanan pabrikku? Apa isih jalan? Ih, pangestunipun tasih mlampah. Juragan malah sakmangke pamundutan saya kathah, saya kathah. Wonten ingkang nyuwun ukuran langkung ageng tinimbang ing sakmestinipun. Gaweke, pokoke digaweke. Mergo kuwi kebutuhane para wanita. Ih, mangke. Malah dinten sakmangke ingkang langkung pajeng menika ingkang 38A. Wah, jan. Ngungkuli. Ning ora apa-apa, awak dhewe sebagai anu apa jenenge wong sing gawe iku kudu iso nuruti karo konsumen. Iya. Blendis. Wonten dawuh, Bos. Kowe wingi ra tak paringi dhuwit ta? Tanggo gawe untu palsu. Kok tetep isih growong cangkemmu kaya ngono lho. Menika kagem ciri khas. Supados samangke tiyang menika mboten pangling kalian kula. Bagus, bagus. Piye? Tos itemku laris ora? Iya, awit krana kawontenan kados mekaten menika, Bos. Sementara waktu menika mboten wonten tiyang ingkang gadhahi damel wekasan sakmenika nganggur wonten ing griya. Ora sok tok teteli onderdile lho. Inggih. Aku ngerti nek kowe iki wiwit mulai bribik-bribik gawe apa jenenge wadah corong kuwi dhewe. Wadah corong menika tos item. Inggih. Ora nyolongi nggon aku lho, nggone dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Inggih. Ngestokaken dawuh. Aku iki suwe-suwe tak pikir-pikir kowe saya duwe alat canggih-canggih ku gek njukuki tabungan nggon aku. Mboten, Bos. Mboten saestu kula mboten badhe. Wondo enten dawuh. Priye pabrik payake isih jalan? Pangestunipun namung sakmenika kathah ingkang sami nyuwun supados dipun wontenaken utawi dipun adalaken menika cek payek jingking. Kowe sing ngakon sapa mayek kok karo jengking? Payek jingking, Bos. Ya syukur nek pancen kaya ngono syukur. Wah, jan nganti tumpuk matumpah-tumpah bandaku. Kowe ngerti dhewe to? Aku anggere lenggah nang ngarep omah ki ana wong manthuk kowe tak uncali 100.000. Nggih. Saka nggonku dharma. Saka nggonku seneng dedarma karo sak pepadane. Nggih, nggih. Ngestakaken dawuh. Engko kowe bali tak nahi amplop nyepuluh-nyepuluh dumno karo tangga teparamu sing padha kekurangan. Nggih, nggih. Ngestakaken dawuh. Ya, amplop tok isih ana. Waduh. Dadi aku ngajari kowe supaya dedono karo tangga teparamu ora ming apa menggantungkan karo aku. Aku ki duwe kaya ngene iki ya berusaha mbiyen wit aku tekan negara kene iki aku berusaha dodol apa sing iso tak dol. Saiki aku iso gawe pabrik, iso duwe pom bensin. Wah, nggih ngestakaken dawuh menika awit saking kerja keras anu Juragan Bagong. Ah iya, iki ya iso ngrasake muktine, iso ngrasake senenge. Nggih. Dis, enten dawuh. Tulung kowe nang omah ngrakit kuwi terus engko salone disalorke nang nganuku ya apa? Kamarku. Oh nggih. Aku kangen karo budayaku nang tanah Jawa kono, Dik. Budayaku nang tanah Jawa kono ki wah nyenengake. Kowe rong tau ngerti sing jeneng uyon-uyon. Uyon-uyon iki sami mawon kalian mlayu-mlayu. Mlayu-mlayu nabrak ndasmu. Uyon-uyon kuwi saka gamelan terus ditabuh. Gamelan kok ya ora ngerti nang negara kene ora nang gamelan. Upama ana ya ming siji loro sing duweni kowe wis sing tau nang negaraku. Nggih, nggih. Gamelan kuwi apik banget. Aku kangen aku. Aku arep tuku ning danaku urung mencukupi mergo kudu dadak numpak kapal. Nanti pun kelekaken. Sak perangkat kuwi nang kene larange ra jamak-jamak. Mula aku kangen. Aku nang kene mung mangan roti. Terus dileleti mentega. Kowe wingi ngapusi aku to, Ndis? Roti tok cet kuning. Tak lakokke mentega. Bareng tak pangan kok wangur-wangur. Merteganipun telas kula ajrih dipun dukani kaliyan Juragan Bagong mila lajeng kula cet kuning. Nang ngene aku ya mung mangan apa jenenge iki? Spaghetti. Nah nang nggon aku ana jenenge bakmi kopyok. Wah. Tuwa bakmi nyemek kae. Kowe ora ngrasake. Sok ora masa tak jak ning negaraku. Nggih. Nggih. Kula panjenengan nggih dahar donat nggih remen. Ah nang nggon aku jenenge galundeng. Utawa onde-onde. Nggih, nggih. Kuwi nek pas sekaten kuwi arep mangan onde-onde pira wae mesti kelakon. Nek nang kene donat, nek nang kono onde-onde. Nggih, nggih. Nang kene ra iso ngrungokke uyon-uyon, nang kene ra iso ngrungokke gendeng-gendeng, aku wis susah. Nang kene anane ming. Nah, apa aja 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 apa aja. Aja apa aja aja gundule atos. Karo nganggo mantol nyanyi kok nganggo mantol. Nika jemper. Jemper ki sing nang mobil kuwi jemper, nganggo nabrak cengelmu iso modar. Nggih, nek wonten mriki menika jenenge rap. Rap ki basa Inggrise tikus. Wah kuwi lagune tikus apa piye? Mung tangane dijok-jokke. Apa sih? Aku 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 arep ngising ora ana nggone. Ora ana nuledolaku utop mlundanatung jajatung gak sindene do nganggo kebaya. Aku nek ngene iki terus kangen karo kakang-kakangku Cepi. Juragan Bagong kok muwun, Juragan Bagong kok muwun. Aku kangen karo bapakku. Aku kangen karo kakangku sing jeneng Petruk kuwi nek ngerti asli mbok kepengin bacok ndase. Gaweane sok maeka aku, ning aku sok dipaekoke ora nesu ning malah seneng. Aku kelingan karo kakangku sing jeneng Gareng. Jebul wong ning paran ki rasane ora kepenak, nikmat kaya ngapa isih kelingan bumi kelahiranku kok ndis aku. Lajeng kersanipun aku tak mulih. Aku tak mulih ya ndis. Sound system tak pasrahke kowe. Nggih. Kae genset kae urupno. Oh nggih. Ngono es murup kabele cekelen. Ngono kowe modar. Nggih. Ora ndeng iki mung guyon iki tak akeh kowe tenan Dis. Matur nuwun. Dinggo ngopeni wong kene ya. Nggih. Ron lasiron. Wonten dawuh. Pabrik BH kae upakarane. Aja sok gaweke wong lanang. Nggih. Ngestakaken dawuh. Nda wanda. Enten dawuh ora melu bali. Mboten. Peyek open ana. Nggih. Nek kentekan bahan bojomu glepung ana. Gorengan ya aku kangen ro bapak ro kakang-kakangku, aku tak mulih. Pendak ana keliwat. Wit. Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Pendak ana kol kampus liwat anggere mandek tak matke. Sing medhun udu Bagong, aku kangen tenan lho, Truk. Aku ki ya iya. Pendak ana becak liwat kaya nggawa Bagong bur nggawa areng. Lha ku ngarep-arep rasane rek. Muga-muga mulai ya, Truk. Ya muga-muga wong ya awak dhewe iki telu-telu ning atunggal ora iso dipisahake ora. Apa iki, Truk? Nek sandangane juragan. Kowe ora ngrangkul aku, Reng. Lho. Kok ngerti aku? Reng. Mbok ora bedak-bedake. Aku tak rewangi nyabrang numpak kapal Vera, Ferry. Kapale wedok. Ya ya ya. Kan iso ketemu karo kowe bareng tekan kene kok kowe nambuhi aku to, Reng? Lho ora perkara nambuhi Mas, nyuwun ngapunten kula niku dereng tepang karo panjenengan. Panjenengan niku sinten wong nyatane ketoke sandangane kaya piyayi kok. Lah aku ki adhimu. Wah, wah. Adhi kula niku buluk nika. Lecek nika. Awak resik kaya ngono kaya piyayi sing kulino perawatan. Dudu ayo Tru ya. Nek ketoke ya dudu. Tru. Ora nglarani atiku lho, Tru. Aku adhimu tenan, Tru, Reng. Aku adhimu Bagong tenan. Ah, Bagong ngaku aku senengane ra. Oh. Duh, kudu. Oh, wis. Wah, kesuwen lek lunga. Ah, gareng ra ngakoni aku. Petro ora ngakoni aku. Mong aku kangen tenan nek agreke gelem ngrangkul aku ora tak kei apa-apa wong jebule nggo aku nggawa sangu ki kurang. Tiwas tak keke mblendis. Tiwas tak keke lasiron. Wondo ayo do bungah. Wah, Rek, mbok ora ngono kuwi to, Rek, aku ki Bagong tenan. Oh. Oh, Bapak. Bapak, kula ngaturaken sungkem nggih, Pak. Menika sinten? Mer. Aku ki lho. Iki lho aku. Weh, mangke riyen to. Kula niku nung derajate ngaceplik niku mboten nggadahi sederek piyayi luhur, langkung-langkung piyayi ningrat. Kemudian sini. Lah kok malah nyanyi. Bareng bapakmu ningrat aku kelingan. Jemrot. Jamrut, jamrut. Aku Bagong, Pak. Bagong sinten wong kula dereng nate pinanggih. Nggih. Kula ya dereng nate pinanggih. Nggih, kula dereng pinanggih kok ngaku Bagong. Bagong niku mbuluk, awake reget, kathoke abang, mongko training, ora tau nggo klambi, gegere niku ngapal sok ngusungi kayu. Pokoke sarwa wong niku ketoke kaya wong alah wong elik niku. Dudu Bagong sing nganggo sandangan kaya ngoten niku. Pak, aku tenan Pak iki. Kula mboten tepang lan panjenengan. Weh, tasalin, tasalin ora betul. Pak, Bagong. Lah nek iki anakku tenan nek iki. Iki bapakku tenan. Wah. 27 tahun. Ayo, ayo. Ketemu kok wis njukuk dompete bapak. Iki. Wah. Kangen banget aku ora. Kowe piye kahananmu ning kono? Ayo mau sing tok weruhi mau, sandang aku kaya ngono mau. Waduh, mukti. Ah, syukur syukur. Bapak 1000 meter, Gareng 1000 meter, Petruk 1000 meter. Wah, iki wis kere meneh, Pak. Aku nyebrang rene iki kira-kira aku sangu 10 yuta. Ku jebul dienggo perjalanan kowe kurang. Kowe lah kowe terus piye? Ah wis iki kere meneh aku. Wah, wis ra ana ututane wis. Apa kowe? 1000 meter nggo ngguruki ndiase kuwi apa? Wah, kene wis ngarep-arep Gong paring ora kowe iki bali aku iki melu mukti ora. Aku ora perkara nggon mukti kok, Tru. Aku mulai ketemu bapak, aku ngidak bumi kelahiranku. Iki rasane wis kaya mukti sondo langit kaya wis wong sugi-sugi ya. Saado-adoe aku lunga ora bakal iso aku lali karo bumi kelahiranku kok, Tru.